Nggih, boten mriki mawon ngapunten nggih Pak Bu kula teng mriki. Nggih, niki salam rumiyin kagem keluarga ageng saking Nganjuk Mbak Yu. Nganjuk Masya Allah jauh sekali. Menika saking Jatirejo. Jatirejo Nganjuk. Kalau mau saking Nganjuk jam pinten Pak Bu? Keluarga saking Nganjuk berangkat jam pinten niki Jam wau? pinten wau? Jam 7 pun berangkat. Jam 7 ngantos mriki. Jam pinten wau dugi mriki? Setengah 10 alhamdulillah. Niki ingkang sebelah kanan niki saking Nganjuk sedaya ngoten nggih. Nggih. Aturaken wilujeng siang, wilujeng rawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, kali ini sambil menemani teman-teman foto, saya coba satu lagu spesial koleksi dari Radiksan.
matur sembah nuwun Mas Yoko. Aku lali. Anjing, jenengan supe to kalih kula. Engko diling-iling ora inggih matur sembah nuwun. Pun wonten contekan. Anjing, alhamdulillah sambut matur sembah nuwun. Nggih.